Buat tak beli legian mau net. Iki lho kene tinggalkan temen. Weh, sapa le? Rugi saya Takani wong. Aku ya uang le. Lah kok bedeni wong. Kene ngancam to bayar. Aku iki mesti wae tanding mau le. Aku ngancam ora untuk bayar. Sampeyan katuran Kanjeng mau berperang tanding karo wong. Iya. Nganti langer nang kene. Lah kowe iki sapa? Kowe wis nulung karo aku. Aku matur nuwun karo kowe le. Sapa jenengmu le? Wodayun. Bapake Tulkiem. Bang jenengan tola-tola kok nek Bapak itu iya. Sampeyan niku sinten? Aku Jaka Embaran. Jaka Embaran. Iya. Kok Le. ngantos taturan Kanjeng kados ngaten niku tanding karo sinten? Nyuwun. Mau dinane tak bocah Iki aku ati wae tanding karo Kebo Martrewet. Aku kalah. Aku matiun. Sampeyan sing urip wonten niku. Aku urip perkara ana kuweun. Raiku mbok ora toret kabeh. Sampeyan kucak wong. kontrakan murah iki, Dik. Kaine ajur perkara sampeyan niku tanding karo